Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun. Dipun tepangaken nami kula Emi Suterwati, guru basa Jawi ing SMPN Setunggal Murno Bojonegoro. Anggota APKS PGRI Kabupaten Bojonegoro, Jawi Wetan. Derek mangayu bakyo pengetan dinten santri nasional. Mugia kita sedaya saged dados tepa tuladha kangge para mitra. Santri sehat, Indonesia kuat. Nuwun-nuwun rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.